minyak telon cap tiga anak wangi ne wangi bayi sepatu rasa apa-apa. Oke, biaya apa-apa? Aku ciwiten sih. Apa ta? Ciwiten sing tenang. Iya, apa? Bokongnya ciwiten. Gabus ya kak, apa-apa. Orang ini ngimpi apa kasunyatan? Kasunyatan ta, Lek? Sing dalangi sopo tuh? Anakmu Lenang. Tolong Yusuf Ansar. Iya. Yeah. Paribasan wong tua ki tega larane ra kenco pati. Nek wong wedok e kelangan bojo paribasan kuat. Ning nek anak. Karo bunda kaya karo bone. Kowe lair saka garbaku. Kowe dhisik nyusui iki terus lengger. Nyusuh. Kowe dhisik ki jaman cilikane nguyuh ya ditatur simbo. Aku kabeh polahe. Tulung keamanan. Kok keamanan piye to? Ora. Jenenge mbok karwane iki ra ono saru sikune, ra ono saru sikul kok golek keamanan. Keamanan ra iso menang adili anak karo karo si ibu ki ra apa-apa jenenge karo anak ki disayang ora apa-apa. Sibuk-sibuk bundas. Bocah ki apa ra mudeng? Kowe ki apa ra mudeng? Jaman kowe masuk angin atau nek anak panas jaman dhisik iku urung urung ana apotek ora ning dokter. Gor paribasan puyuane lah duyuhi dilangkai ngene mari kowe. Hei. Wah, penrong. Lah kowe iki nek arep nyuwuk Yusuf ki pokoke duwe pirantine wok ye kok maksane. Ayo, ayo, ayo. Karo mbok lho iki simbok lho. Masa. Ya wis nek anake wegah bapakne wae nek. Nek Pak ini ya golek nggon sing mirunggan kok ya. Nek karo Pak ini ya rasa nggon ini karo anak. Hei! Wah, wotok. Mesti mesti kaget pro iki. Iki lho. Wong tuwi paribasan dawane nek dawane dalane sahono. Ning nek tresnane wong tuwa ki paribasan ora winates ra. Bener kuwi. Wah, dudut kowe keris. Keris sing endi? Sliramu, lho, sliramu bisa pinter, sliramu bisa ndalang, sliramu bisa mayang. Pintere anak kuwi mergo gen saka simbok. Nek mbokne pinter mergo dikai ASI terus kuwi dadi bocah kang pinunjul. Wis ora. Saiki kambane mencaya pinunjul apa piye? Iki lho. Tole iki jenenge ASI. Air susu iblis iki nek kowe ngerti. Seneng. Jenenge kapange wong tuwa ora iso diampet ora iso aku kata-kata. Nek wong pacaran iso direkod daya kalamunta tresna mesti disanjung-sanjung. Nek nek lagi ora tres mesti gawe status sing ora ora. Nek mbok karo anak iki sekita kaya ngopo tetep ora iso dicegat. Aku karo iki lakon. Eling eling. Iki anak karo mbok lho iki yo bot dipisahke kanker tadi. Kowe iki yo bangetan. Aku ki senajan aku mukti wibawa dadi jarang kondang. Aku ora ngayak banjamu tresnane sembo karo Le. Aku gila. Mesekno ya, Bu. Wujud kaya ngene wong kowe aja gila. Gila. Karo wong wedok kowe ora sing kebokmu. Kowe lek apa? Bogar baku. Ada kok Pak Katon kedudut. Wis jempolku keri kono kok. Kok malah gejambak. Kowe ra tak krembat. Ayo. Ning ketang kapang kula karo panjenengan. Iki anu ki lho Le. Yo kangen yo kangen yo salaman ngono bae. Lah iki ketemu ning maneh Serenggo sliramu ora nyaket bunda. Sopo sing ra runtik atine wong tuwa. Lho bunda, bunda Sukimin ki kangen karo kowe. Bunda Sukimin gundulmu. Bunda Mimi, simbok yo ora apa-apa, simak yo ora apa-apa. Simbok kok jenggoten.
jeneng apa pinunjul tarik putra kang pinunjul bakune aku nderek memuji sliramu pinaringan sehat aja nglokro sukses karir nek golek bojo ya sing hati-hati sindenmu iki sing asli golek bojo sing asli sindenmu iki ayu kabeh ya. Ini ukurannya orang bobojo, ada orang membabakan ayu. Ayu wop, ayu ini raine, bodi ini apa, ini dibuka piranti ini podo. Harga apa? Aku yang nyemoni cewek-cewek. Ayu banget. Kabeh wong ngejak foto, Pak Babinsa ngejak foto, Bapak Paribasan Panitia ngejak foto, aku rasa ngejak foto, saya dijak kono tok, pada basan kono leh. Sunatan lagi ngetar ke aku. Lah ya ini kan gue pengeling-eling kan gue piyai ini poro yang kapiyai kakung. Nek gue lewat wong wedok ini aja nyawang sekolah rupa karo bodi. Ya kalau sing tak atur kengku nek bodine apik rupane ayu dibuka podok. Lah ya. Ora terus malah nyanyi. Nyanyi apa? Giyong, giyong bah. Giyong, giyong. Kayak wong bedol mit ana pohong gak ya? Waduh, tolang-tolang. Bakune dongake warga tiga dukuh blekonang satu, blekonang dua, blekonang tiga. Iki bersih bersih telogo. Telogo. Mugi-mugi warga ing tridusun blekonang tansah pinaringan dirga yuswa rezeki gangsar berkah barokah dipun paringi kesehatan. Engkang nembe meteng gerbini dipun paringi lancar lahiran. Amin. So nek pun lahir nek anake metu lanang ya dadi lanang tenan. Nek wedok ya wedok tenan, aja kaya kowe. Kowe kowe barang. Kowe kuwi kok. Ora gerbi terdandan. Asine ora dandan ya letek manisan. Ning ora lho nek iki aku ning omahe ayu tenan lho. Oh lah jenengan nyun sewu wis kena jampi-jampine dekne netrane dikabut dian di paribasannya dibuat ke. Lah apa? Lah nek ini kan mau suntian. Dedot gue nyuntik, mula radio apa-apa dek ini. Lah aku sampai dosa dari jaringan, dua ternyata tak gue nyuntik ke awak. Terus? Tak gue seneng ke hatiku, tak gue bayar wong lanang. Wah? Bayar wong lanang bakul jeruk, bakul apa jadi vitaminku gila. Melon. Aku back to nature, kembali ke alam. Makanan-makanan sing anu bervitamin kita konsumsi orang makanan sing kok kimiane. Lho kok ngono. Alah telek. Kok saru. Iya. Sehat-sehat nggih to, Le. Ibu-ibu waranggono nggih sehat. Nggih, aku jane iki ya kangen karo Mbak Apri terutama nek karo ora. Yo, kangene karo Mbak Apri. Latimu kondo kangen karo Apri nek toto batinmu mesti kowe wis gambuh karo rasaku to. Lho, apa harga cempolo aku ya dicempolo. Alah, cempalamu mesti men semen. Iki udah cempala. Apa? Putil. Jan, nyenengake ya no, warengan mriki alah, sak lapangan kebuak tumplek blek. Ngerti yo guyupe warga mesem guyu ngene aku dibayar panitia mo. Tenan. Lho, saiki kowe ngerti kondangku nggih to. Golek populer aku wis populer. Populer. Golek kondang aku wis kondang. Golek bondo rakyat tang sike ya deposit itu ya umum cukup lah cukup. Terus? Atasnya mau itu omah ya yes, duwe. Ya mobil gerobak elek-elekan ya yes, penting melaku waras. Saya gulung tak butuh ke ini sing kebutuhanku sing darurat kan kebutuhan rohani. Apa kuwi? Kan butuh digerayang aku ya. Jaluk digerayang jaran ye. Piyoga, piyoga, piyoga. Sing pundi, sing rodo. Sing nyaron kae lagi ditinggal garwane mudik. Ora kudu bagus, sing penting rada ganas. Lah, kayak ganas. Tenan kayak ganas banget kan. Sing endi? Halo, ka. Loh. Mau ngarepi tepangane kok ya wong seduluran kok. Sapa sing gelem silaturahmi lan nyambung seduluran, jaminane swarga. Ning sapa sing mutuske silaturahmi ora bakal mambu lah wong swarga, wong dicolo. Wong tidak salaman. Mago diterai Pak D. Salaman Pak D gundul ngrocot. Pareng asma sing tenan. Pepe kok kleru. Joni. Oh Joni. Kakaknya jenenge tekmu ta, Lek? Joni. Gon aku tak jenenge Alek kok, no. Mas Joni garwanipun nembe mudik. Tetep jaga
dadiyo priyo pribadi kang setiyo. Senajan to bojone nembe mudik, aja dadi jaler nggih. Kulino ngujo barang saler menika ora bareng. Nggih, hati-hati. Apa tak kuwi? Alah kok tak papke. Engko tak bahaya. Poke apik nek ngono iki. Sehat-sehat nggih, Mas. Tanganku tinggal ngalang. Kok gak tinggalake kang dadak nganggo jegok barang iki lho. Jegok, gak jempole gedhe. Wis jarane sing bahkan nek jempole gedhe iki anune anu cita-citane ya gedhe. Oh ya bener iki jarane. Bahkan kok nyersake kenalan. Oh iya. Lho kowe iki ngerateni iki piye sepung ini iki lho, Lik. Nyun sewu, Jek. Kok cium kabeh kok dicium malah. Aku wong murahan tapi galuh to mau. Cenanangan. Aku ya artis kondang fenomenal. Kok padahal kok ridok mrucut pinjunge geleman. Sing wedok ki sapa? Ya aku rupa menungso kowe. Wedok kok nek nguyuh ngadek. Lah. Engko nek lungguh klengsa. Kowe ketrampi lanak. Nek lungguh kok malah nyaponi dalan. Wirune niku lho kan agem biru to lho rak ya. Kaya nyaponi dalan to wirune wong jenenge wong wedok agem nyamping ki rak ya. Engko kena wedi. Ki aku. Wirune pun menika lho nyampingipun jenenge wong wedok ngadi salira kagem bisa kagem nyamping menawi lenggahipun ngaten rak nggih lho rak ya. Lho. Udu, neng rembukan wong nguyuh. Iki ra meden-medeni lho, ra meden-medeni. Iki guyon, neng guyon sing ana wose ana manfaate. Dadi apa? Siksa kubur sing paling medeni. Apa kuwi, Lek? Siji, siksane wong nduwe utang ngantek mati ora gelem nyaur. Mula nek ana kematian kae disampaikan karo Pak Mudin, sinten sing tasih gadah etangan saged sambetan kalian keluarga. Mergo nek ngantek kuwi durung dilunasi, amaliae jek digantung. Bener. Nomor siji wong utang ora nyaur ngantek patine, nomor loro wong nguyuh ora diresiki malah dikipat-kipatke. Ngono ki lha kuwi kuwi siksa ning kuwi najis. Lah nggih, rajem nika ketoke sarune menika ilmu lho, menika ilmu. Lah iki pitutur nggo yoga-yoga. Nek wayah wayah apa jenenge bar limbukan modok kok gur terus di apa jenenge dilapi dong jati gak ono ulere gede banget kalah malah dong jati kae kemramnya soal tambahi uler iki ngawur iya tur aja jeneng sewu papan kuwi aja nganti apa meneh kudu lingkungane dhewe aja sak anggon-anggon ana jenenge papan kabeh becike ning nek ora kula nuwun paribasane lho mbok kuwi petilasan mbok kuwi papan sing wingit nun sewu kudu kebaking pangati-ati wong Jawa ki nggunakno ilmu Jawane heeh to kowe sekolah ning Amerika ora apa-apa ning aja nganti ninggal Jawane nggih kowe paribasan jadi TKW ning Arab 10 tahun ora apa-apa ning budaya Jawa aja nganti dilirwake. Mergo menika kang dados jati dirine bangsane awake dhewe. Nek dijajah engko kelangan agek bengok-bengok lho. Sing budaya 50.000. Ya. Malah pakai kowe dhewe kula. Lah Lek, 50.000 ki kelarangan biasane rak gur 18.000. Nek nuwun to Lek, iki yo ora babakan etungane tondo tesone anak marang wong tuwa. Tukon bobok, tukon pilih selare, selare, selare. Lare sanggon kono ani lho. Lah piye ta? Berkah. Nggih, ngaturke panuwun, Ling Yusuf. Pripun, Lek? Iki aku karo mbokmu iki ketok. Nggih, boleh. Mompior mencorong. Iki ki mergo nganggo beras iki lho. Nganggo aksesoris iki. Nganggo aksesoris. Seko sapa, Nok? Surya Silver. Kandungane Pak Supriyadi. Blekonang 1 RT 1 RW 6 Tepus Gunung Kidul. Jalur lintas selatan ngeplang Trosau Setro Tepus Kidul Gunung. Mungkin larisi setro bu setro setro aduh pira kuwi tak sesuk tak tuku to sinden-sinden tak tukoke kabeh iya ning nek syarate nek syarate syarate apa sing masangke kudu aku lah diwakilke sik diajak ajar masangke sik nek ndek simbok kagem kagem percobaan simbok ora apa-apa ora mesaru sikune mata coblos benar. Coblos ora apa-apa isine gur kanebo. Apa iki bosok Mbak Yuni. Gimana sih? Nyuwun lelagonipun
sesideman. Oh, kalian iya. Bersih desa. Kalian bersih desa. Lancaran bersih. Dipun aturaken lancaran bersih desa. Mangke nembe sesideman nggih. Heeh. Kor monggo ibu-ibu bersih desanipun. Mangga. Monggo co. Belok barang. Kanca Ansor Laras. Mangga Mas Oki. Bawa ngambil bawa. Oh iya. Oh bawa. Apa niku? Mangga Pak De. Mangga Mas Landung eh Mas Landung. Aku reti Mas Landung gak lo? Lo Mas Landung enten nih? Enten lah niku. Yang ku diaturi calsi wekdal as dulurku lanang. Ya aku di calsi wekdal Mas Landung. Di bawah nih Pak Karti. Ya. Apaan iku Alpan iku dadi kewah dipan baku gambare ya bener ya Le. Apa? Kembang iki tukule pancene nggon gunung kok ya. Gunung imitasi ya. Imbanipun ibaratipun ngaten menika. Cara carane. Iya. Sing gampang kok kernyawang aku wae ngopo jan. Maksaku jan. Nek di Pak pas padange kanthi permana piyane ya manis kok, terus manis iki. Nek wong bagus ki kanggo bosen ning nek wong piyai manis ki ora juarai.
Yes. Lah kok opak pripun kok di stop kaya wong arep razia maksudnya kok. Nek nggugu aku aja mbok tutuke ya Mas. Lah ngapa? Kowe kok gur bathi ngelu. Kok iso? Goleki nggone ora petuk, kowe kok buntu. Kempet kelek. Mbasan ketemu, lho kok nyetrum, lah aku stop kontak. Pamunutan ngako loro jas kalau Mas sesigeman. Ya di pasih Pak Supriyadi nggih. Engko ya aduh ya ditunggani bapakne dhewe Pak Totro ya jas matur sembah nuwun Pak Totro. Wah iki kok lanang ya Bri. Wah iki lanang bleken lho. Aku jek ana wedok-wedok sithik. Oh ngono. Apa Mas? Iki antena sinyalmu Mas. Ya apa iki pratandha ya? Lek iki tok-tok iki kaya kaya sapa kaya sinetron Joko Joko Tarub ngono kae lho lendange didelekke nek kowe kan cunduk mentule lek didelekke ngono kae lho aku bakal prasoba sok sapa sing bisa nemokake cunduk mentulku yen Wanodya bakal tak aku sedulur Sinarawedi dene priya bakal tak suwitani muga-muga ana pawongan kang kersa nemokake cunduk mentulku ya duk. Pawongan. Diem, diem. Mbok menawa barange ngono ora pengaji. Nanging tumraping aku maknane gedhe banget pawongan. Apa sliramu nemokake cunduk mentulku pawongan Bagus. Penthong wae pawongan. Cunduk napa, Pak? Cunduk mentul iki manggon ning mustakaku kene lho. Mentul napa men napa? Sanes mentul, mentul. Niki napa niki? Oh! Kuwi darbeku. Kaya tembungku sekawe. Yen ngomong ora kena wola-wali. Sapa sing nemokake cunduk mentulku yen Wanodya bakal tak aku sedulur Sinarawedi. Iya. Wandine priya bakal tak suwitane aku ora bakal cidro ing janji bakal. Utu iki. Iki go tataan beleh pedhus pawawan. Iki pawongan. Pasang no iki. Iya. Iya. Kok iki lho. Astana. Kok ngono kuwi iki upama sing nawani, upama sing kakung kuwi nek sing nemu kakung bakal tak dadekke garwaku. Lah nek sing nawani widodari ngono ora apa-apa. Lah nek poto anggrok ngene iki mbok mendem ngantek kentek pirang botol ya ora gelem tek. Ibarate iki aku Wanodya kang Endah Sulistyawati nalarmi ya jenenge bintang tamu letek ya ora mungkin ya bintang tamu ya cantik mulai aduh semloh ae. Walah men. Pancen liar kok bintang tamu iki. Ayo pamungkasan ya. Makasih ya, Pak. Nggih, sehat-sehat nggih. Sampun kagungan garwa. Dereng nggih. Anu sanes wekdal kula terapi nggih, Mas. Wah, terapi tembunge. Lah piye nek pijet kene ndak jane aku pramu sada to, nek terapi menika ora mbantu mbok menawi wonten otot-otot ikang lagi lemah. Dijamin tambah lemah. Sesidhepen nggih mangke nggih. Mangke DMK mawon ndak kanca-kanca sanesipun nyuwun makah menjen merebutke kula ndak padu karo kancane. Mengke DMK mawon. Mengke bagian-bagian ingkang sensitif kula papke mawon. Kowe anggar cerak pesisir kok awane gur pengen nyang-nyangan. Iki jenenge ngulon sithik kono. Ngendi? Ayo ngisor kono. Ngendi? Ha sembuh pikiran. Kok tak survei ya, Pri, aku tak mulai esuk wae ya, Pri.
karegem. Ayo bawa kamu dutanipun sesi demat. Sesi demat. Dimenataraken nggih. Ngarep nganti sinden apa dianu piyambak? Derek mawon. Derek panjenengan. Gandeng iki aku wis suwe ra tau ketemu. Nggih. Tak krungu suwantene lek Mimin karo Bulik Apri. Anjir. Bundang ngono. Bundas. Keting aku nang. Ayo nyedane, ayo. Ora. Kok ganas semen yo. Mengko bapakne dhisik ora ngono kuwi lho, pas nyang kae ora ngono kuwi. Ya pas ngono ya meneng ae no wong bingung. Atak kapake. Ya anteng to. Sesuk nek bintang tamune iki bapak rasa dijak ya nduk ora. Gentasan lho, Bu. Iya, Nak. Enggak. Wiwitane ono ki ngino karo sound sisteme sing hebat. Mosok mikir telake nang kene, waduh. Kowe ngece. Ngece kowe. Iki jenenge mikir sing apik ngono lho. Lek, aku ya nek nyanyi ya sok ngono kuwi ya pri ya sok ados. Kuwi gawean mulawas. Wong ayu ki omong sithik kok sarwa ra beneran, omong sithik sarwa kuciwa. Eh wah ya ing pambudi lho aku kante. Eh mbok jiwa begenggekmu ki dilereni to lek kok. Ah biasane rak kulak pasir to misan ta iki. Sampun mbok. Lina disampirke ning bak. Priye. Bagus. Yo lek Mimin. Yo ayo Bu. Ayo Bu. Mbak Niken duk dicatet ya. Ya engko nek mbok menawa kowe pengin suarane kaya aku, kok men nggo belajaran kok. Catetan dosane. Maksudnya lah ya jenenge maksudnya ora kudu letterlek, jangan jen menjadi plagiator, tapi kita nyun sewu duwe predator. Kok predator gendulmu. Kita kan punya apa ya? Idola itu siapa? Predator itu makan opo-opo ki pri maksudmu ki? Makan wong kecil-kecil kuwi to. Predator. Mangan yoga bareng. Oh ngeten. Ayo ta Bu. Buta. Kalah. Mbok ora gawe-gawe kok nyoroi lho aku ganggu. Aku ki apa jenenge? Pengen menghancurkan karirku. Ora. Dicegat ana 1000 dalan yen Gusti Allah berkehendak kun fayakun dadi rezekine Mimin, menungso ki ra iso. Iya, pancen mageri. Bener kandhamu ya wis ayo. Neng kudu sing tenanan. Ya tenanan no suan kene perjalanan rong jam setengah neng kene gurar suara bosok dipamer. Nah, iya apa apa. Ayo coba. Gek piyai kene sing mirsani kan. Sing sidem permanen aja do ganggu ya. Suara emas itu memang enggak boleh terkontaminasi dengan hal-hal lain. Iya. Wis umukno kabeh. Dadi napase ya kudu. Sing landung apa nap sidem napas cekaki ngopo? Nah, iya. Landung. Awes ayo. Itu menak warga gua pria pria bagus telake nganggo munten barang ta kuwi jenenge gregel. Oh gregel. Gregel apa kala menjing munter kuwi mah kang olah vokal kon ha yo ha olah ya olah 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 ya olah iki iki ora ora peneri so sombong lho endah nek pener ya kang olah buta ya ngapunten sindenipun nembe mengi menika karakter mbak. Oh karakter ya iya nek gur suara ape mbok nyetel kaset lho jenenge monggo mbak. Sawan. Jenenge pressing, Mbak. Oh, pressing. Pressing itu tekanan. Ada yang dilembutkan, dan ada yang dikeraskan, ada yang pressing penekanan. Mbak ya cawi sik. Kae pesing, Mbak. Ki pressing penekanan. Wow. Musikalitasmu rendah. Lah suara kok nganggo pressing, Mbak.
barang ki etnomusikologimu rendah. Bener-bener etnomusikologi. Bener. Telek. Bener etnomusikologi. Kau tuas buka orang mudane kau tengane kemeruh. Sowan menyang kota gede. Ah gede tenan. Loh, kan kutha gede ya gede tenan toh. Apa ya, Mbak? Polae sidian kata wedang dipancal. Kur kuwi saka suaramu iki lho terus kaget. Mang, ya bener toh, suwan mau nyangkut kutha gede. Lah gede kaya suarane iki gelek geno. Are suara lanang kuwi. Kleru. Ditanggap rene iki Mimin nuduh Sukimin. Kok Sukimin katut barang. Nyoro dhewe pan dhewe. Ra cepir giyong-ki yo ora mikir butuh. Dendari Tras Kayung Yan Selendang Kuning Kang Saking suara kurang permana ning wasesa ngungro ayo Mbok De ayo Bu Bu Bro apa mak kok suaraku awal-awal mau lo dokter apa disalahi uang ya jadi jadi uang ya jadi jadi aku kok gak seujon aku begini berarti kan disantet ngono ya ora disantet maksudnya kok mau makatin suaraku becek kok munggah panggung langsung lerek-lerek nyoba mbak nek bersaing sing sehat mawon mbak apa anu ya le sing tak mongke larismu ora bakal ngurangi rezekiku larisku ora bakal ngurangi rezeki pancen kabeh wis tak kredit dhewe kok apa dadak dukunke aku suaraku men bosok ngapa dadak berarti kowe iki disantet ya Gose. Lah piye? Mau ning transir rak takne wedang to. Ngerti wedang kuwi tak jengges. Lho, isine jerone iki to silet, lading ngono kuwi. Mula ndokmu gur separo saiki. Hubungane mangan silet karo buang ndoke separo iki maksude apa? Kaya ne. Kaya wong digawe ka lho, Le. Angger pas dak metu darah rak ndoke separo. Jadi slit pitiknya apa nek silete aku ya. Soalnya nek mutuh kan biasanya le daru rantai. Slit pitik ono silete. Anggung rom. Ayo. Anggung rom marang bendara. Lihat apa ini nek saiki. Berarti mau digawe wong tenan kowe. Apa ya apa ini orang nuki ngaget. Dedek kan ya jantung lemah. Liane kabeh lemah. Tiah Sulestia api jer. Ngalah. Tanpa merubah tapi itu penekanan yang bagus. Ya, wis. Iki wis jam 12:30 sok biasane ya sempet metu laris-larise kok ya iki. Mula rada sen pijer ngincangake. Aja meduk-meduk. Apa? Kok golek kancane. Aduh gelut. Priah kuwi iki lho, pikiranmu lho reget banget aku. Iki lho nek sandekmu rak ya nek mik liyane lho, kok nek golek kancane. Terus tresno sesidama. Pantenan, timbang, pepisahan.
Kedua mungkin iramanipun ragi gumyak ngoten geja kercanipun kula saged ketawang mengko ketawang ketawang ra apa-apa urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke iki sing Mbak Yumu kira-kira iso ngikuti. Kowe 27 tahun aku 48 meh menjak 50 lho. Wanita menjelang menopause kira ya oli-oline carane ya wis menjelang mampus ki. Menopause nang bulan mindali kok. Wah. Lah apa tak kuwi mau? Menopause ki wis ora garap sari. Oh. Wis ora datang bulan. Poel. Poel ora go kewan. Dadi mbokmu ki wis ora datang bulan. Dadi pamane dikumpuli piyai kakung ki aku sreso. Hamil wis ra iso mergo wis ra garap sari. Dadi datang bulane pindah neng kuping ngono kuwi. Kuwi Tirta Karna utawa Kopok. Dicii tenan. Lah yo Pak wong jenenge metu kuping. Nak lare wong garap sari yo metu dalane kok metu kuping. Lah kowe ra ndek dalane kok arep apa kok senengane. Umume ae ngono lho. Dibacetke ya nak. Karepmu. Urip ana kutha gede. Aduh. Supriyadi. Iki ya nanjake pesinden sik, kono isih duwe wektu Pak Supri diaturi pinak panggung ning ya nanjake pesinden sik. Kono nek iso ya Mas Landung. Mas Landung ya engko ya bawa ya apa fragmen apa menggoda dedek. Wah. Mentalku kuat ra digodhoke kakung.
Mas Landung kira-kira iso raya nirokke suaramu gitu. Nek nirokke suarane anu Suwardi Pak Mantos kan plebes. Nek suara sing oh, mau iso raya kira-kira. Pengertian. Sipun diaturi sinten niki? Mas Landung wonge lurus kok dikon kaya ngono ya, Mas. Ha iki ana Nawala ya anu. Dipun Mas kakek. Saking Mas Sutik Jakarta nyuwun jenang gula sing nembang banggi ya mengko. Ya. Saking Bu Sri Rezeki Temanggung ingkang nembe mriksani live streaming nyuwun gelang kalung. Oh ya. Heeh. Iki dari se tak wacane kagem Pak Dalang nyuwun lamunan kalian Selendang Biru. Oh ya. Matur nuwun saking kula sedia utawi besut. Oh ya. Iki anten anu yo an lek Sukimin. Menapa? Walah. Nawala iki anu nyuwun rupaka menika kadadosna Sekar Sinompari Jotho larasipun Slendro kakinten kagem Bapak Toto, Bapak Supardi, Bapak Sukarjo, Pak Yanto, Pak Suryo, Pak Sudiyo, Pak Dukuh. Mblekonang 1 2 dan 3 ugi sedaya pamirsa sugeng midhangetaken matur sembah nuwun saking Pak Diratno Wonosari. Ya. Nyuwun Sinomari Jotho iki cakepane kaya ngene iki. Oh ya, mengko. Heeh. Ki ana neh iki. Nyuwun Mbak Yu Cange iki ana sak suwir. Ndek Wage, Adol Benguk, kula tak nyuwun gendinge modernisasi desa. Ya. Saking kula Triul, Mblekonang. Oh ya. Kula dipinangkani. Ayo, manganti sinden sapa ngono, Mbak? Panut. Panut. Kok panutmu? Nduk, sapa iki, Nak? Pia. Nduk. Via. Nduk Via. Nduk Via. Ayo. Ayo, diaturi. Ya. Ayo, sepatu ya. Ya, Via. Iki padha lanange lek. Masuk ke lanang toh? Ora ya. Ya nek lanang ki to, titikane mayar. Nek prabote dituthuk muni kuwi lanang. Oh, ki lanang. Lah kowe lanang apa wedok? Wedok ki? Ya dibuktekke sik no. Prawani aku lek. Lah ngopo? Alah semono e. Akekmu kalah. Ora sida. Nyapang nyapang kia langsung glegeken lho aku. Kowe dandan kebayaan gelungan anggere ro wong wedok ayu, jarike terus sesak terus kuwi. Perkarane niku napa kok anggere jarike sesak? Jarike terus sesak. Ya kaya untu kae lho nduk sok modot. Oh modot. Untu. Jaran modot. Untu sing tak maksud ki untu kae rak sok modot to nduk. Nek ke grill mangan jajan apa ke grill rada atas ora ya sok modot. Kayak terus yang jero jarik modot yan. Nek iki coba jelaske. Coba jelaske. Malah cetro banget. Wis nganggo sane pa untu kok malah jero jarik. Lah mau jare-jarike sesah ya mbok kan jerone. Nggih Mas Dalang. Heeh, Mbak Pia. Sekendalu. Sekendalu nembang. Napa? Wis sak-sake, mesti aja gubuk asmara kuwi wis. Iki wis dipesen to? Heeh. Sinden spesial lho lek iki. Spesial apa? Dandan kebayaan gelungane tekan gone gur turu. Kudu aku. Lah sapa? Iki. Iki malah gugah-gugah kancane. Iya. Kuwi ora turu, prihatinke kancane. Mergo nek wong wedok ki nyun sewu, turune wong wedok ki turu ayam. Turu ning mikir, oh sesuk laden bojoku sesuk-esuk apa ya? Oh nggo nyangoni sekolah apa ya? Agak mak liyep ngono, ya jarane rong tak nget paribasane ngono. Agak terus setengah jam bojone brengkal. Ini gak wong lanang turu ya turu, golek det ya golek det tok. Nah iki kayaku sebenarnya cukup ra cukup iki mongko sumbangan 5 nggon sedina cukup. Wong tugase wonange mung telu. Apa? Siji nyambut gawe. Nek kesel turu ra beneran maido, wis kuwi tok. Ning nek wong wedok
mikir bayar anak sekolah, mikir sesuk anak yang juk tetak, sing iki bayar kos, arisan limanggon, sumbangan sesuk masak apa, nek bengi wayahe istirahat jek diongkrah-ongkrah yo mbokmu lho, kuwi sing berat, nek ra ngladeni salah. Nek wong lanang menggok dalan mergo wong wedok ra gelem ngladeni ya wong wedok sing disalahke. Wong lanang mau tugas apa telu ki apa? Siji nyambut gawe. Nek kesel turu, nomor telu maido. Kowe iki ngandhakke awakmu dhewe. Mula kok pinter. Ya pinter wong kowe sing tak lakukan. Ra beneran maido, masak ra enak maido, ra mikir malah dimasakke kurang dong salam, kurang laos diruwangi kiter njaluk tanggane bareng mateng ra di pangan nek perlu kadang kala disuwu kaya upel tak len dhewe mbok ya ora ngono lah ya mbok niki mbokne iki le mu masak rada mirasa ngentekke sego ngene wong wedok semudeng nek kuwi kasinan kaya upel maaf ya mas nyemprot kowe mas kodanan berkah maaf ya mas niku berkah ayo diambung oh diambung mbak Deimen diambung eh ya aja berkah kok nggih ya ono regane wong artis kok diambung murah ono regane malah aku sing bayar niki piye ngaturke napa ngaturke apa nak ngatur ki gelang kalung mau gelang kalung lingkungan iki sing gayeng-gayeng lagune. Bawa ra, Nak? Bawa apa langsung? Ah, langsung mawon. Oh iya, manut. Pun bawa dawa banget. Ndak kancane mboten kumana. Oh iya, iya. Joyo indone wasis. Mangga rencan-rencan angsor laras. Mangga, Mas Mojo. Ya. Yeah!
Doyong ngulon gitu eneng. Kususnya tekan geger lho gue. Kersane healing. Biar dia juga tekan geger punok apa piye. Biasanya dipeksa dia biar bahagia. Kamu berhak bahagia sayang, kamu kapan harus healing ya. Iki ben rada doyong ki benak nose. Wah kok besok. Iya. Keparipun das pundi Bali. Kep, gandeng piyai kondang ya Mas Landung. Ya, Mas Landung. Di petuk. Abang Landung. Abang. Petuk dono. Petuken, Mas ya, Landung. Ya. Ayo, ayah Landung dipetuk Bapak Sukimin, ayo. Gundul. Wis nganggo idep bareng wis cantik. Nyun sewu Bapak. Mika, Bapak Penewu tasik parang lenggah. Oh, nggih. Bapak sungkem kula nyun sewu kalau dereng jawat asto. Sehat Bapak. Atas-atas Pak ali-ali dompet. Yo. Bapak mirsani ngawuningani masyarakat ingkang guyub rukun nyawiji wonten pagelaran ringgit menika kados pundi raos panjenengan Bapak sinasa kala sambut-sambutan. Seneng banget. Remen nggih, Pak. Le, kalian kula nggih remen, Pak. Lek, Pak Panewu ki asline dicerai kowe iki malah gila lho. Ngopo dicerai masyarakat yo gila maksudmu apa? Kan tujune ora kowe ora dadi masyarakat kene. Malah bingung nulis jenis kelamin nggon KTP. Ya digambar pleci no kok dadak bingung. Matur sembah nuwun Bapak sehat nggih menipun ngayomi masyarakat. Iya. Monggo Mas Wisnu iki lho. Kok eh kok Wisnu? Lah mau ki Mas Gori. Monggo mau. Oh, ya coba kalau meteram mandiri kalau cuma dulu. Diajeng. Saat kafe semakin kalian prihatin, tiap ngobatin pinanggih kalian penjengan rausin kapang manah kulo Kanjeng Sultan. Sudah. Roti kapak-kapak kus. Sudah. Kanjeng resmekin apa Pak Sultan? Jangan pakai dicium, sah. Malu banyak. Iya.
masyarakat. Oh iya. Pak, minta sepeda, Pak. Udah habis, tinggal HP satu-satunya. Apa? HP. HP apa? HP Android. Android. Mbak Mimi. Sehat, Mas Lando. Alhamdulillah. Janipun kirang anu prayogi menawi ngeten iki. Boten kirang prayogi pripun? Niat jane blangkonan jan apik. Wong penjaga yo aset Gunung Kidul. Aset atas kudu kaya pariwisata aset. Lho salah budaya menika nggih aset lho. Gen iki kena apa kulo? Nembang. Nggih nembang bawa. Kulo nonton pun apik-apik enten goyenge mboten karuan. Kulo niku wejane pun njeng Bali. Nggih. Niku jane jadwal wayangan. Nggih. Ning kulo jelaske mboten sedo nanggap sing mriko. Jadwal wayang mas mesti sedo nanggap. Iki bahkan pun nonton jadwal perkara mboten sedo. Kulo jelaske jam sekawan mau. Iya mboten ora sedo. Nggih pun kulo ngaten. Penak men rembuge. Sami sae sami sehat sedoyo. Alhamdulillah masyarakat wonten ing Bekonang wah sak menten kathahipun. Lah nggih to. Alin anggenipun nenggo kawit jam sekawan wae njenengan derek rawuh mriki. Menika ya UMKM ya hidup lho Mas, kanca-kanca gelar wayang ning bakul-bakul pinaringan laris. Amin. Cegah wungon menika perhatine wong Jawa ki ya melek ngeten iki. Lah kok we urung nyanyi napa lho? Oh nyanyi nembang. Duet monggo. Oh duet. Mbak Niken. Duet. Kali monggo Mbak Niken. Gile sing asli apa sing mondo-mondo. Ini saya tukang maidu aku ya. Ya iya. Halo Yan. Aduh. Sini Mbak Niken. Niken. Ton saking Semin. Semin. Ya. Seperti nyanyi. Yo! Yo! Wes. Jane pas aku berjaya mulur-mulur iki pas pasangan ini iki. Nggih. Ukurane pas, ukurane pas awake dhewe iki san. Ya, nembang. Nembang apa kira-kira? Iki wong papat. Sing pas wong papat. Sri Uning. Ya. Sri Uning ya. Sri Uning. Ya. Pawani, ya ni. Urut saka sing kene iki sing sindane sapa urus karo Mbak Niken. Mbak Niken. Ayo Ken, bawa ni. Bawa. Jawi pecange kok. Ki oke banget bintang tamune, Nduk. Sapa wae? Mbak Mimin Apri. Ya. Terus Mas Landung. Ya. Mas Dimas Tejo. Ya. Heeh, rawuh. Heeh, ya, Mbah Waluyo barang. Ya. Aru. Iya. Jan piyai kok sawo sarwi lho nyenengke. Nonton ning ngarep ya aku kudu digarap. Nggih. Ora nonton kok getun. Rebali parkiran mobilku bacot parkire ning mburi dhewe. Mobilmu apa ya, Mas? Mio. Mobil Mio. Wah, nggo mobil. Mobilio apa-apa Mio. Coba mata. Mobil kok merke Miuji. Sing Jawa iki gawane wong Jawa lho, Mbak. Apa kuwi? Lah sing gawe iki Pak Jumio jaman dhisik iki. Kene mobil weton Jepang jenenge anu kok Masako. Mobil lek men Alphard. Alphard apa critakno? Heeh, mobil Alphard. Critakno. Ning ndure nek lampune abang. Ambulan, Mbak. Ambulan. Bawa. Ya, bawa. Aku wedi nek rembug ngono kuwi. Aku tak minum dulu ya. Dedek dehidrasi. Dedake digawe bareng, dedake. Dedak. Pemadake ngombor sapi dedak. Aku njaluk tisune siji tak golap ngono. Pasin. Apa nih? Pasin tisune. Yo, bawani Mbak Niken. Ya. Sinaput pahlawan putri Sri. Sekolah kali kula. Teman sekelas. Sing lanang kok.
aku dhisik ora tutup sing sekolah. Lah ngopo? Lah aku meteng dhisik. Manda-manda. Oh ya no laki-laki, Aprianto kok celakan. Kuwi carane pit ki tropedo ngono ki lho Mbak, Apri iki. Keprok kowe ngono. Terus kayak aku tak nyambung bunyi. Iya, per. Putra Kanjeng Sira Lawe. Mangga Pak Mantos. Iya. Mangga Mbah Mantos. Iya komplit Pak Mantos barang. Eh, komplit to. Engko aja nututi lho. Yo, Pak Lurah, Pak Lurah. Kok gak apik nek ngono ki? Yo, ora bayaran kek gawe swara ki ya lagi. Nututi kondange ngono lho. Nututi dadi kelase terus sami ngoten lho, dadi kripto lalagon ngaten. Yo. Duk prangkung bojone eger ero. Mas Tejo badhe tindak pundi? Alah, Mbak Pri. Mbak Mimin, sehat selalu nggih. Nggih, Mas Tejo. Pak Lurah sing lenggah nggih. Pak Lurah tepus dan Pak Lurah berubah dadi. Matur nuwun. Biasanya Mas Tejo Indonesia ngono to? Ora, sing kira Indonesia. Tipe lajeng Mas Tejo. Halo Mas Tejo. Siap-siap. Tekan dulu, tekan di. Bebelo. Bepilo Wiratmoyo. Mangga Mas Tejo, tan wurung. Tan wurung sri uning kukur. Mangga Pak Anom. Anom tambal ban apa Anom sapa? Anom Suroso. Matur nuwun Mbak Cangik ketiban sampur. Nggih. Anom Suloyo. Kagelaran wayang kulit menika sangat-sangat dipun kathah ingkang mirsani. Nggih. Tur nuwun. Bu cangik matur nuwun. Nggih sami-sami. Mangga, mangga. Pak Sukimin badhe tindak. Dah. Mangga Pak Anom. Dadi dadi kusumane ing bangsa. Yuk kompak kanca-kanca. Iki dadi Mas Landung nduk niken. Monggo Mbak Niken. Ya. Sri Hone Mas Sri Uning putrane Ngendi Wangsapati nalika ing kuni. Monggo Pak Didi kembang. Kepupus ing Madya Laga tuk prantanti ing lawan minasi. Yeah.
neng sopan iki wong sepati Tejo sekecal. Alhamdulillah. Ratu pilek ya mas. Mboten apa-apa. Dadi rapit ae. Nggih. Biasane ketemu dulu-dulu yang campur sari yang gini hajatan. Alhamdulillah sebenarnya seserengan bujange. Nggih. Nggih. Ngapunten. Lek anu ra di kirang sopan nggih. Nggih mboten apa-apa Mas Tejo. Iya lah iya. Iya. Mas Tejo kok pucet ngoten to Mas Tejo? Anu ra kok pilek, rada pilek. Oh, pilek kok kene lho. Anu ndas. Sing melet iki kene kok. Iki wis tak bunteti. Lanjut Mas Tejo. Lanjut. Katresnan ning wiraya nanti ya. Semakin bekas sanira. Sembah nuwun wonten mawon Mbak Apri, Mbak Mimin sembah nuwun. Mas Lanjut, Mas Tejo. Nggih. Jange makasih nggih. Nggih, dalah sami-sami Mas Lanjut. Nggih, jange repek telo. Nggih. Sembah nuwun Mas Lanjut. Terus sembah nuwun. Wis kersa ning kuyung sedulure. Wis kok Wisnu tenane aku sih. Nggih, matur sembah nuwun Mas Nandung. Iya, Mak. Dadi sapa kuwi? Ambo aku mesti tiru-tiru. Saya dalu aras. Iya. Kabir kang lintang kumada. Yo, nembang meneh. Yo. Wis to walah lene. Sinten niki jatahe sinden-sinten? Ki sing omahe ming nurut JLS wis tekan ngomah. Oh iya. Sopo, Mak? Mbak Yanti. Yo. Walah. Diaturi ngadeg. Yo, sepati kanca. Mangga-mangga Mbak Yanti. Tinya iki dolane. Sugeng dalu Mbak Yanti. Iki wedok tenan nek ngene iki. Halo. Aku rencane sekel alus yo iso lho. Masa tuntutan profesi, aku nek wong biayaan, kurang sopan santun, rodok paribasan bengak-bengok iki kudu jiwaku banget. Masa ngono ta, Le? Aku iso. Padha tintek lho suarane. Iki Mbak Yanti iki piyai putri ning lho awake rak gagah kaya wong lanang. Kegeri ombo. Perkasa. Gagah kene iki. Roso. Heeh. Iya. Ning rak wedok tenan. Wedok tenan. Iso bangkek ya, Jek. Lho wedok ora titikane ya enek neh kok. Napa? Angger muni ndok ngono mesti ketara. Coba muni ndok. Ndok. Ayo muni ndok. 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 Eh kok beda? Beda ta kan. J. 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 Sek. Sek sek. Bahaya bahaya. Dok. Cek cek. Cek cek. Mbak Yanti ngatur ke apa? Iya. Ngatur ke apa Mbak Yanti sak kersane sampean? Sing pelok genti. Iya. Setia tuhu Mak. Oh iya setia tuhu. Iya. Dibawani dok rapopo. Oh iya. Iya. Anu. Di bawah ini ki kontes suara wong telu. Kontes suara ya bareng-bareng aku ora bakal nek gak kesliramu wong ayu. Nyambut gawe ki satu kesatuan tim buat. Nek kancane rada kleru apa sedene mesti aku ora nek. Semono uga aku ya ora bakal nek gak kesliraimu kok, Le. Kesliramu ora salah. Kesliramu. Ibarate hidup bermasyarakat ana Pak Lurah atau ono masyarakat ono bapak yeah. BPD ono bapak penewu jadi saling melengkapi nek masyarakate guyub rukun pak penewu ya bombong penggalihe yeah. Lho nek masyarakat dore kejekan mesake sing dadi punggawa ayo nak nano nano pamit
pressing. Pressing, suara pressing ya ngene iki. Nek kanggo ne wong sing rasane seneng mbok menawa ngalah ngundhuk mono suaraku ora apik, ora becik keporo malah ajur. Wong ra seneng ki ora kurang ing panas. Ya wis apik banget. Nek kanggo ne wong sing seneng ora kurang ing pakalembono, oh, memang karakter suarane Mbak Mimin kaya ngono, pareyane Gusti Allah kaya ngono. Suarane Mbak Mimin apik banget. Kaya baleni. Menungso dibenake ikhtiyane kabeh ora Gusti Allah sing pepare. Nek kowe ngece suaraku, aku tegas kowe ngece Gusti Allah sing paring suaraku. Kok kang lumadi ning alam donya kan wis sono jodoh rezeki pati. Heeh, saya kek iki. Heng sarena sanga ngene yo api mbok melih ta Bu. Sae. Ngene iki jenenge suarane seleh. Oh, seleh. Seleh. Selehno iki. Malih, malih. Jenenge ora grusa-grusu. Sing diarani mat-matan yo ngene. Kula tak sinau. Mat-matan ngantek matane mlulu-mlulu. Ngrungokke suarane. Datang kinggih sarambute. Ayo, ayo. Pun kula cukur lho. Lho melu korban ki ora entuk potong rambut, ora entuk potong kuku lho wingi. Datan kinggih sarambutku. Iki sing diarani swara ulem ki ya ngene iki. Ulem. Ulem wong ulem ngewu apa piye? Ulem layu-layu ya ngene. Ana sing swara arum, ana sing ulem, ana sing metit, ana sing branyak. Wong karaktere dhewe-dhewe. Iya. Ana kok ibarate wong wedok ana sing ayu ning ceroboh kaya kowe. Aku ngapa? Ana sing wonge biasa nyenengake kaya aku ning tur gemati karo bojo. Ning rasa digunakke. Iya, piye carane dirambang sik kok. Ayo coba kowe ndak apri. Lamun ada caketing hati Mbe cengkoke serono ngono ya kaya mengundang nafsu nih. Aku ra tekan ati kuwi lho nek wong lanang sing rasane ndak ati rasa ngono nek wong jatuh cinta ki lagi wong wedok lho biake wiru apa wedok ngincangake alis lho piye kakung wis golek kamar mandi elek apa sesuci lek bener mengundang nafsu. Lah njih suarane apru iki lan. Nafsu rem ngantemi. Kok gilani piye to? Iya. Ya nak, yen cedhak tansah mulat. Ngapa? Kono ketoprak Jepang to, Mas. Kok ket mau ndinglak ae kancane. Kok edian. Kancane gobios kok nginangin. Ya nontoni ra masalah ki HP pinane ra sanggo ah lu kok ya jeneng. Iki WA. Suarane kok bur ah karo uh tok. Wong ana. Bawae artikulasine apik, cakepane becik kok mung gur aku kok didelok. Mbok sing variatif lho. Mula kok meneng ae, kanca do guyu ora guyu. Jebule nyaman. Nonton ketoprak Jepang, ketoprak Jawa, kaya apik wayang kulit apik. Ledek apik kok malah ger nyamang kahanan kaya ngono delok nang ngono. Wong edan. Anu browsing ke aku. Kok ki apik nek ngono ki? Kanggo pembelajaran no kedah wong jenenge penampil ngerti napa wae ning aja ditindakke. Iya. Pokoke ape nek ngono ki? Sida ase tu Mbak Yanti. Mindoni milan mi goreng. Pindo mimi lan mintuno ayo kang mas bareng ana tepi wajib situasi
Mbok kok nyawang Apri, nyawang aku maha guru. Oh, kleru kok. Mikir maha guru. Wiku saupamane, ahli saupamane, dwijo saupamane, nyawang Apri, selencok. Wis underestimate karo aku, wis nyepeleke aku underestimate, emin goblok banget. Kowe nyontoh Apri, nyatane keseluruh toh. Nyepeleke nek karo nyepeleke. Nyawang aku, nyawang lantiku, nyawang kedaling lantiku. Ayo, iki di jaipongke sing selo kaya Sunda nek. Aku nek. Oh, iya. Ngene kan ya? Ya, Bu Yanti. Berarti jogete jaipong, Jas. Iya. Yeah. Bokonge dal idul ngene ya, Jas. Ha, Ale. Dulang, ketak telang tak, dulang. Aku Kang Setyo satu. Thank you.
Ki Lestari yo. Hai hai. Mugianto. Mugianto berkah. Siji meneh. Si. Mbak Yu, Mbak Yu. Iya. Si. Lewung ben diaturke karo nyane Mbak Anggi. Oh iya. Nggo penutup limbukan yo, Mak. Iya, asik. Ki tanggal rorikori koyoke ketemu karo mbokmu loro kuwi. Mbokmu nggih malih tanggal 21 wonten Suparjo. Suparjo Weru. Iya. Heeh, mangga Mbak Anggi. Jerok karo gadune kacut pasar. Kono gelem nak aku ra. Masa bapakku lan teking menungso apa piye? Mboten. Pak Penewu kula nyuwun perlindungan. Alah. Menika wilayah panjenengan lho, kedah ngesuwi lho kula menika tamu sak upamanipun ten mriki lho. Ampun dilindungi niku mau mengancam keselamatan kula. Mau mengancam pripun panjenengan? Manganu Pak, nyuwun tulung polsek mawon kesanipun dibedil. Nah, kok dibedil lho Pak, iki wong anarkis. Gare keseneng nek dibedil Pak polisi. Ya ora masalah kuwi kan bedile polisi kan loro. Pasal loro? Del dinas kuwi tok membasmi keangkara murkaan isoh mengurangi jumlah penduduk. Ana penjahat di tebak. Ya, ora sing ra kena dikandani. Ning nek bedil pribadi kuwi malah nambah jumlah penduduk. Lah aku sih tak pengen bedil pribadi kuwi. Ya gari, gari sapa sing adi tembak lek sing ditembak model kowe ra ya malah tempuk peluru do peluru. Aku wis minum jamu fertil kok subur kesuburan kok. Ibate lemah wis ra cengkah meneh aku wis ra. Sing subur mah wulu sikil ro jenggot ngono mah. Aku terapi hormon kok. Karepmu men. Pak Penemu, kula nyuwun perlindungan. Pak, ngapunten lho Pak Penemu nggih, Mbak Yu kula ra disetelen. Setelen jenenge wong-wong iki grapyak semanak. Ya ra ngono banget. Ayo Mbak Anggi. Ngaturke apa nok liwung, laimeng ya laimeng. Naga Mas, maca. Ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, I'm not afraid to die.
Anggi ya. Nah, keripik gedang keripik telo. Nggih. Bu Sukimen. Bumi men. Mak Cangik. Ya, karo Bu Apri. Nggih, Mak Cangik, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Dawuh sami-sami semanten ugi kula. Ameng gegojekan mau sore kae. Aku gila kae. Jane ora. Jane gila tenan. Oh. Kowe ngomongnya gila ning asline nyaman kok jenenge ketemu ibu. Sing nyaman ki Pak nih. Bapak Penewu, yeah. Bapak Daya Warga, Pak Dukus, Daya Warga. Mbok pengen kula gojekalan rayi kula ragi keladuk kirang nuju prana nyun aku ing samudra pangaksami. Lah amat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Amin. Yeah.